Ketekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi lan para wali iku langgengake ngaji tekno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insan wong mukmin seneng ngaji sing keri tokot boyo sing keri tokot boyo sing keri tokot boyo sing keri tokot boyo sallu ala nabi Muhammad Kate sira kabeh rikala jamane nabi
صلوا على النبي محمد